iku sanyatane kunjang oh oh samar pamoring suksma Silaksma winagana sepi sinimpen telenging kalbu Klar bandang saratinon lir kekonang sureng sorote tanpa adang nenggih ingkang kinarya sambunging kandha ingkang mapan wonten negari Nggilingaya jembar tanpa pagut sasana endah asri lamun to dinulabet wasis ingkang angin topura nyata menika tetungguling Nalendra ingkang amurwa bumi nenggih ingkang jejuluk Sang Prabu Dewa Esa nata ingkang titing pamawas bebasan ngreksaka gigire
datan kenapa ini tak wewayangane kaya bisa ngucap nganti tekan dlamakane. Mila datan wokal anggung sinuyidan sagung para kawula tasih ayem tentrem praharja ing praja Ngilingaya. Nuju ngarisa juga kepareng miyos tinangkil mungguing siti luhur bali runggo ingkang ngadhep mungguing ayun. Anenggih para putra ingkang mabukuh Susilarja mungguing ngarsa nenggih menika Raden Isrudewa. Ngawingkengaken pasebanira ingkang rayi nenggih Raden Harnindo. Mangugung mangarang Sanata Prabu Dewasa. Labet moganing Nalindra Sri Mahapunggung ing Purwacarita. Nata ling raos ingkang putra Harya Rugesta. Ingkang daya-daya prapteng ngarsanira Sang Nata Prabu Sri Mahapunggung. Ewadene kadya ngenteni sileming palwa gabus kumambang watu item. Datan saranta enggalih kaya daya-daya uning ing gati. Kadya mangkono pangrucitaning warda lamun to kababaring lesan. Rama dewaning sun iya jagat mangestung kara wayah Bathara jagat putra Gunggir wong Jentara. Kula wonten dawuh Rama, kula wonten dawuh Rama. Wis watara nggoningsun ngrasa hateking negara ingkang kabawah kaparentah dening panguwasaning Ratu Anyar ingkang mbrebeki jagat Prabu Sri Mahapunggung ing Purwacarita ingkang kawarta tansah mempen kekuatan sedya mbalela marang praja Ngilingaya. Waduh, Rama Dewaji, kepareng ingkang putra munjuk atur ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu. Iya, piye Harnindra? Saestunipun kula kirang rumajang dhateng peteng bilih Purwacarita sampun ketingal hangrimong kampuh jingga. Glondong pengareng-areng peni-peni raja peni, guru bakal guru dadi ingkang pendak kala mangsa tetep lumintu tanpa tawong ateges. Yen to Purwacarita menika senadyan boten kebawah keprintah negari Ngilingaya, tetep nyidhep hamara bapa dhateng paduka Kanjeng Rama Dewaji. Lajeng paladan ingkang pundi ingkang saged merdata tuwin netepaken widanipun negari Purwacarita hanganggep yen to Surya kembar badhe hanglongsoraken kawibawan miwah kaluhuran paduka Kanjeng Rama Prabu. Mulane kang mengkono mumpung iki durung jeneng kebacut, aja nganti ing mengkone panjenenganing ingsun manggih wirang tinuding jejering pepunden ingkang ora dunung marang lungguhing bebener lan adil. Hateking negara Ngilingaya iki kelebu murwani mernata dumadi nutukake lekasing para ratu ingkang sembada memangun harjaning bumi. Lumahing jagat kureping akasa kaya ora kena cinakep panggrangsanging asta. Usedenge yen to tumangkaring dumadi iki banjur tuwuh pira-pira gegolongan ingkang tumata nganti padha adeg kraton yasa negara sarta mbangun karaharjan. Mapan iki ingkang kinarsakake dening kang gawe jagat iki digelar sayekti dadi wadah obahing dumadi tangkar tumangkaring budaya bangsa. Waduh Rama, keparengipun Isru sumlatur ngarsa paduka Kanjeng Dewaji. Iya piye nggir Isru Dewa sira tak keparengake darbiatur. Kula nuwun sewu dipun menapakno lan dipun tingali saking kiblat pundi. Cetha sanget
menawi tingkahipun nalindring Purwacarita Prabu Sri Mahapunggung menika badhe hanggempil miwah ngrebahaken pangwaos paduka Kanjeng Rama Prabu. Nanging yen to paduka Dewaji kersa mratitisaken gelaring Purwacarita kenging menapa ing ngatasipun pendak warsa caos glondong pengareng-areng ingkang mengku werdi ngakeni dhateng kaluhuran kawibawan Gilingaya. Nanging pagenya nata Purwacarita dereng nate ketingal seba wonten ing ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu. Wonten tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Nalika dereng wonten hateking Purwacarita nadyan maksih wujud wana tutupan greng bebondotan tetep kalebet bumi wewengkon Gilingaya. Dados cetanipun negari Purwacarita wiwit duk kunanipun menika kebawah keperintah negari Gilingaya inggih ing wewengkon pangwaos paduka Kanjeng Rama Prabu. Mila sabab menapa paduka ndatak ngrakit kesabaraning penggalih sampun ceca wela-wela mboten kenging dipun kikipi malih lorek bebudenipun Sri Mahapunggung anggenipun badhe ngendhih kawibawan paduka Rama. Kyatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana ya kitu kang walang ati. Aduh Rama Prabu piye Harnindra? Sedaya pemanggih menika mboten wonten ingkang lepat mapan wonten leresipun piyambak-piyambak. Tembungipun ulam sampun mungguing rampadan kelajeng mepak wadya mangun baris meranata gelar ngiras ngantep bobotipun negari Purwacarita. Lepat menapa yen to paduka paring palilah dhateng hateking Purwacarita kanthi srana upacara keprabaning prang. Dados cetanipun gampiling rembag Prabu Sri Mahapunggung kersanipun jumeneng nalendra selaminipun nanging kedah dipun wisuda mawi tata cara dipun jajaki kegiatanipun kanthi hambangun jurit kanthi srana mekaten saged kangge nyembuh dhateng kaluhuran miwah kuncaranipun hatekipun negari Purwacarita. Yen to mangkono mara gage timbalana tetungguling Brahmana yaksa ngadhep ana ing ngarsa panjenengan ingsun. Pandhita Karyawangsit pindha kembang Kula nuwun amit pasang Kalimantabe sinabeta ngila duni dumaweng tawang tuwang linepat ning tulah sari wonten dawuh timbalan paduka Indramiji ingkang abdi kula pun Sindhu Yaksa. Ing kalenggan iki kowe ingkang ingsun pitaya dadi dutaning ingsun marang negara Purwacarita. Kepareng paduka kados pundi? Aja kaya bocah cilik sepening kalas padan, kowe sawijining resi ingkang wis nimpuna ing aguna. Tegese kowe bontos salwiring perkara agal miwah lembut. Kowe tak kongkon budhalo golek ana pernahe kutha goro merga nganti dina iki Rugista durung katon bali. Ketemu kelawan sing jeneng Sri Mahapunggung mundhiya nawalaning ingsun. Aja pisan-pisan lung tinampan kelawan sakliyane Ratu Purwacarita sing jenenge Sri Mahapunggung. Kula lan ngestaken dawuh cilik suwek ing dlancang gedene kowe wani mbuka surasaning tulis gulumu ijole Sindhu Yaksa. Ngestaken dawuh pareng kula nyuwun pamit beda dinten menika. Duga-duga digawa prayitna ngati-ati aja nganti keri.
nyanglunging gadung malengkung lir kawersan Mundi dawuh Paduka Dewaji memanuk ana lakune Sindhu Yaksa aja nganti ketleyek lelakon iki lan yen to pancen wong Purwacarita ora bisa digawe becik mangsa bodho ngestaken dawuh Paduka kepareng kula nyuwun pamit tak pengestoni Isrudewa. Ora abot ning uga dudu gawean sing enteng. Kesaguhan sing tak sangkul iki dudu perkara baen-baen. Nadyan aku durung ngerti ngendi pernahe kutha Purwacarita kaya gampang pertikele waton gelem nabuh kenthongan mulut. Ning surasaning tulis iki yen to aku nganti meruhi nyawaku ijole. Mongko nyatane aku ya urung eruh tenan pernahing kutha Purwacarita. Mengko ge aku ki malah bali mung karyaran mati direncak karo wong Purwacarita. Ning apa ya mokal yen padha cethek budene wong Purwacarita. Kontap kautamane wong Purwacarita luwih narendrane sing jenenge Sri Mahapunggung. Mestine gedhe pangapurane menyang duta mendhapur utusan kaya aku iki dene kok ya ora kena semono. Upamane surasaning tulis iki memanas ati ngobar nesune wong Purwacarita, watake wong muring kuwi sok lali Purwadaksina. Bisa-bisa aku dadi paran pamuringe banjur dirangket. Aku dipicis ana tengahing alun-alun Purwacarita. Upama ta mengkono ora kleru sinuwun mitaya marang aku. Aku dadi duta kudu bisa ngrampungi. Tujune aku iki pendhita nadyan tuwek isih kober nggatekke kanuragan kasantikan to sing balung uleting kulit. Ya iki mengko bakal ana guna paedahe ngendi dununging kutha Purwacarita. Salah. Sikra kang pala tumingal prang campo samya ngedali
Sercacet wileting kota kayangkong mangun sang niti pencang sangaji micil ladenya ngedali wus Rasta Surawilaka kaya buta singa wregil ladalah tujune waspada paningalku mumpung iki ana wong nedhengan ndon laku tiwas kebeneran tak takon pisan pernahe Purwacarita nitik saka nyandang penganggone Kang Sarwa Prasaja ora aneh-aneh cetha yen to iki mung bangsaning kawula lumrah Kisanak mara kaki kowe mandheka aku kepengin takon kowe mandheka sik nggonmu mlaku aku arep takon menyang kowe apa kowe dunung pernahe kutha Purwacarita yen kowe ngerti gelem ngandhani aku gedhe sihku menyang kowe lan bakal tak paringi bebungah duit ingkang ora sethithik cacahe menika kados wonten setunggaling brahmana ingkang kepareng pitaken dhateng kula. Iya. Aku takon nyang kowe gage tuduhna. Ngendi pernahe, ngendi dalan kang anjek menyang kutha Purwacarita. Mengko kowe bakal tak paringi bebungah Mas Picis ingkang murwat sakwatara bisa dadi senenging pikirmu Kisanak. Sang Brahmana sanes sabab Picis sanes sabab Brana anggen kula badhe suka wangsulan pitaken jengandika nanging amargi jengandika menika mbetahaken pitulungan kula tiyang nedha tulung menika mesti keribetan manahipun kajudekan nalaripun sarta tiyang purun tetulung menika kedah lila legawa tansah namung derek keparengipun ingkang dipun tulungi namung sumangga keparengipun sang penemban ora neng mendung ora neng udan kok dalane lunyune ra jamak ya gawate kaya ngene menyang Purwacarita ya bocah bagus aku ingkang kurang genep tata kramaku sing gedhe pangapuramu gage saiki aku njaluk tulung menyang sliramu aku kandhanana pernahe lan dalane sing tumuju menyang kutha Purwacarita ki ngendi sang penemban kados mboten kawratan kula suka pitedah dhateng jengandika langkung rumiyin keparenga kula badhe nuwila krami jengandika wingking saking pundi pertapanipun sinten menggah peparap jengandika penemban keparenga kula badhe manem Brama basukining lampah. Ya. Ngene ya. Kowe manem Brama aku gawe gedhening atiku peparapku Begawan Sinduyaksa saka pertapan Ngarga Tumitah. Aku saiki genti takon jeneng sampeyan sapa? Lah rak ngaten dados tegesipun menika jangkep anggen kula tepang srawung lan sang Brahmana. Awit menapa Brahmana menika derajat titah ingkang sampun pinunjul kuwasa mangreh pamikir pangucap lan pakarti. Nampa kanugrahan tumraping kula saged caket lan lelados dhateng setunggaling Brahmana ingkang waskita penemban. Sak mboten-mbotenipun peksa wonten kacekipun saged ngempek eyom ngalap daya dhateng woing kasutapan jengandika. Wonten wewangson cara kina yen kepengin pinter nyedhaka sarjana, yen kepengin wirya nyedhaka ratu,
yen kepengin utama nyedhaka satriya, yen kepengin wicaksana nyedhaka pendhita. Yen sing ngandika ndangu nami kula pun Jaka Puring. Wah, Jagat Dewa Bathara, jenengmu kek apik men. Ning rada bingung nggonku arep negesi tembung. Merga tembung Jaka kuwi genah wis cetha, ning nek Puring kuwi saka tembung pura ing. Kok aneh. Nek nitik nyandang penganggomu nuduhke derajat kawula pedesan. Ning jenengmu kok marah menyang asal kamulan. Apa kowe isih klebu kerabat Kraton Purwacarita? Sanes penemban kula pancen derajat wisya amung dagang bebara lelayaran pagawean kula rumiyin mila saking bawah negari Gilingaya lajeng kula keplantrang-plantrang krana luru cekaping panggesangan lajeng katrem ngantos sak mangke mapan wonten ing negari Purwacarita. Yen ngono rak jeneng isih waris dhewe. Lah aku iki rak ya saka Gilingaya to. Ora beda wutah kelairamu. Bedane kowe darahing dagang, nek aku iki darahing brahmana. Aku traing pendhita. Inggih, menggaing kasta derajat mboten lepat yen kedah ngaji-aji dhateng sing ngandika sang Penemban. Tetela yen dados wiwaraning dewa nedahaken nugraha dhateng Jaka Puring. Ning anu Gus. Tangkeping pesrawungan jenake wong jagongan ganyike wong rembugan kuwi jebul suwe-suwe kok marai lali karo butuhe sekawit ya. Nalika mau aku rak takon kowe ngendi pernahe lan ngendi dalane menyang kutha Gara Purwacarita. Wangsulanmu kok muluk kaya dara bundet kaya bolah ruwet nganti aku meh kelangan enggok. Duh sang Penemban, sewu lepat adah deduka yen kula kirang trapsila sinengguh badhe mingsetaken dhateng sedya jengandika. Mula kuwi wis cukup semene wae ya, nggone padha warta winartan ngraket pesrawungan cukup semene wae. Gake saiki ndang kowe tutura ngendi dununge ingkang tumuju marang kutha Gara Purwacarita. Kula nuwun sewu. Kula badhe nyuwun priksa langkung rumiyin kinten-kinten mangke wonten kepareng menapa jengandika adreng badhe tindak dhateng Purwacarita. Lho kowe rak butuhku to? Kuwi butuhku kuwi karepku sing kudu ngerti. Mung kowe duwe kewajiban mangsuli pitakonku, rak ngono. Kula nuwun sewu, kula menika sampun klajeng prasetya dados kawula warga negari Purwacarita. Kula rumangsa ndarbeni ugi tumut ngrungkepi negari Gilingaya, ugi kula ngemuti bilih menika wutah rah kula. Yen kula mboten dipun keparengaken minta katerangan, saged-saged kula kelepatan saking negari Purwacarita. Inggih yen tindak jengandika menika tanpa sangsaya. Mangke yen manggih sanes kara rak kula ugi kapradata dados seksi ingkang sepisanan. Yen perlu jengandika kula dherekaken piyambak sampun ngantos silip margi. Monggo kula dherekaken dhateng kitha Purwacarita. Lho. Ya pancen kaya ngono aku ora kabut tan aku iki duta negara Gilingaya ingkang mundi layang bakal diaturake panjenengane Ratu Purwacarita. Munggo surasaning tulis aja meneh kowe, aku dhewe wae ora kena weruh sebab banget wadine lan gawate. Iki mengko nyebit lan katentremaning negara Purwacarita lan uga negara Gilingaya. Lah rak ngaten. Cetha anggen kula badhe suka wangsulan. Muspra sia-sia jengandika badhe dhateng kitha Purwacarita sabab ing dinten kalenggan mangke sinuwun Prabu Sri Mahapunggung nembe jengkar saking negari. Menawi dipun srantya mbok menawi ngantos setahun kalih taun ewadene kepareng wangsul inggih namung sumangga kula nderekaken raharja. Dek saya teteh kowe.
Kok wijang temen kowe weruh kahanan negara Purwacarita. Mongko lakuku iki kudu entuk gawe sowan ngabyantara ana ngersane panjenenganing nata Purwacarita Prabu Sri Mahapunggung. Yen aku bali karo Soroh Jangga pagas cagaking mestaka, apa kowe seneng nek aku bali nglenthung ora entuk gawe? Jengandika Bacut inggih mboten saged yen kondur nuwun sewu layang kedah dipun tilar wonten mriki. Wah. Kunjang katon lir gencang alis. Resang mawe kandrung sabarang katulu. Jagat Dewa Bathara. Wah. Pancen gawat rumpil dalane nyang Purwacarita. Lagi kepethuk kawula cilik wae aku wis wuta peningalku. Ora waspada gatining semu Jaka Puring. Aja dadak mbesut basa aling-aling busana cara pejaraan. Persajan wae kowe ngaku. Tembung basamu kuwi dudu basane kawula pidak pedaraan. Caturmu dudu cature wong saudon saurupan. Nyampar pundak nyampe ucapmu. Wani mbekal layang kang dudu wajibe apa tata krama mengkono kuwi wis dadi budayane wong Purwacarita. Sinduyaksa. Sasap paningamu wuta kawaspadanmu. Eling-eling pendhita mung munggah ompakan. Luwung tetelo jubah kapanditanmu nyandango pedang iwa langkap dadi prajurit. Karuan nggonku bakal ngrangket kowe. Yen kowe trima layang tak tampani bali kanthi basuki. Ning yen kowe sedya Bacut laku, aja ngimpi yen to kowe kelakon mecak kraton Purwacarita. Wah, saya ndluya ucapmu kowe Jaka Puring. Saiki wis ketok kedhok kajetenmu. Duta ingkang dipitaya ratu mestine wis sambegana marang akal lan lembut. Kowe sedya memalang lakuku dudu luputku. Yen kowe kudu katriwandan dadi bongkokan ning tanganku, ayo. Yen kurang sekti meguru kurang gaman bedati yo. Ora gelem bali saka kene kakon dadi ndok amun-amun. Wah, nyenggara macan parak kowe. Cuma baru
Tadi perang kegempuran, maju, maju. Oh, sapa iki? Harya Brahma Dewa. Wah. Kowe sapa? Harya Agina. Panggah tanding aku, hilang nyawamu. Oh. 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 Wah. Oh. Wah. Wash! Wah! Wah! Hai! Wah! Ah! Ah! Hai! Ah! Gongko kowe! Au! Ah! Wah! Hai! Wash! Wah! Hai! Wah! Hoi! Wah! Hoi! Wah! Hoi! Ah! Wah! Wih, Dian! Hoi! Wah! Hoi! Wah! Hoi! Wah! Wih! Wah! Ya! Wah! What? Hush. Hot. Whoosh. Oh. Hot. Hot. Hoot. Hush. Ah. Hoot. Hot. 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 Hush! Hey! What? Ah! Wah! What?
parat Brahmadewa. Wah, ilang nyawamu. Hut. Wah. Wah. Hut. Siramu kowe. Wah. Wah. Hut. Wah. Wah. Hut. Wah. Oh. Hut. Wah. Hut. Wah. Hut. Hut. Wah. Oh. Hut. Wah. Hut. Wah. Hut. Wah. Hut. Wah. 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 Oh. Wah. What? Ah. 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 No. Wah. Wah. What? Wow. Whoa. Ah, ah, ah. Ah. Oh. Hut. Wah. Hey. Ah. Hut. Wah. Hut. Wah. Oh. Oh. Ah. Ah. Oh. Wah. Ah. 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 Oh. Hut. Wah. Ah. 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 Wah. Hut. Hut. What? Fire! What? Hey, maju! Nyata laruta sangkeng yudha sang guru kula yen ngutusa sang Sri
yen tan ngutus Sang Sri biyuh opat mendelong barisane gok ora sing miwiti Bandayuda iki sampean mboten ngerti to sampean mboten kundur-kundur mila lajeng dipun susul kalian Begawan Sinduyaksa sampean dereng kelakon gelut kalih wong Purwacarita mrika pun kepethuk patih Purwacarita jenenge Jaka Puring. Jaka Puring kuwi dulure Jaka Klenteng. Jaka Klenteng kuwi warise Jaka Bledek. Jaka Bledek iki adine Jaka Suwani. Lambemu menawa kok. Pancen nika patih elok sak donya mboten enten. Jaka Puring niku ketoke wonge kaya ngoten mengklecam-klecem nene pun gelem jotosi wong mboten gelem leren. Ngeten. Mila nek kira-kira iki kemampuan fisik niku mboten nutut mundur mawon ngeten. Ampun nganti jam 3 ngeten. Apa mbok anggap aku wani sowan tanpa ijen ana ngarepe Sri Maha Punggung? Aku mbok anggap wong saudon saurupan. Nggih, kula percaya kasektenipun Harya Rugesta pancen ngedapi-dapi. Namung niku nembe sing maju kaya ngoten wong pinten niku pun iso ndadalke barisan saking Ngilingaya. Apa kira-kira bobote patih Jaka Puring bisa nyundul kadikdayaning Rugesta? Cobi mawon. Anggepe apa mau? Mampang-mampang nantang aku, Kok. Nggih. Awit patih Jaka Puring niku kandel kulite atos balunge. Nek mboten bakal kok nantang wong, mboten mungkin. Nek kira-kira wani ampun wedi-wedi, nek wedi ampun wani-wani. Pun. Keplokno saka kadwak trajang iku. Ketok tenan kuwi Jaka Puring. Apa abang? Seblake dadaku ayo. Aku apa kowe sing rubuh? Wah, edian. Jaluk ora dawa umurmu parat. Tibian tanganku ora tinjung kerat. Glajak mopo? Oh, rasakno. Kaya ngene. Sapa ora mati sakne jajal besok kapan ayo iki wonge loh wah loh ora apa-apa kok kaya ngene mati blajat ediar kan meng ora iku tapi kaya ngene kok ora apa-apa kok mung kaya ngene wek blajate apa sekti tenan. Aku bilang
Wong umuk ki mesti ngono kuwi mesti ora tau gathok. Wong umuk ning ora cucuk ki nggih sampean iku. Mangkate bagusi. Rambut apik-apik diabang. Ya nek kaya ngaten niku pripun? Wah, edian. Wah. Mas miber, konangku pating klebyur. Tokok, Nun. Wah, pancen antep tenan. Jotosane, tangane sikile Jaka Puring. Atos kaya wesi kok. Niku dereng. Niku mengko nek pun metu merkitik atine pun nesu. Wah, niku nek ngamuk kaya banteng ketaton. Apa iya? Kandhane pun saniki nek kira-kira duwite sithik mantuk. Mantuk mawon, mboten samelu. Sakniki niku nek mboten nganggo duit mboten jalan. Ngeten. Aku tetep menyang. Alah, mengki nek mboten diitung sampean pringas-pringis. Anggere enten wong nyamburi ditakoni. Mau diitung apa ora? Iki ngurus bae. Nah kowe ra gakes aku iki doyak ngalor ngidul. Metu lawang ditakoni, metu kidul ditakoni. Wis dadi siji. Alat dadi siji apane? Engko 100 ping pindho dadi 100 swidak. Cengengesan. Ngono nek wong arep perang geger wae. Ayo, ngatono mrene. Ki engko bakale menang apa kalah. Wis to bedhekan ki mesti awane ki mesti ora ngukup. Awane ki mula aku nek wis meling, aja do melu Mbah Damiri. Hut. Wah. Ayo, wong Purwacarita deloken. Ora pejot kulune. Sembah lambane sapa sing ora trima iki Rugesna. Aja mlayu. Sritinon langening bamyat busana maneka warna renggeng kancana retna bra pandira layu kumitir sinran pandres sing maruta sirna kumaraning wiyat mantyan
kumlebet ingkang duwaja Supasta kayu kaprapal Puspita anjrahing siti Ron mawur katyuping angin lap bulung-bulungake ndang beksi maut katrajan kajeng abeng kababat karung katrungkut trungkut sumilak saking kridaning para ingkang sami mangun Bandayuda Bandalawapati Siliungking genti kalindhih gada ginada bindi binindi satemah ana ingkang nandhang kanin gereng-gereng kathah ingkang tatuaning payudan suprandiné datan wonten ingkang mundur nadyan to kasaput Sang Hyang Raditya ingkang wis arsa mangslub ing jagat kulon. Nena kawusa ganti ingkang winursiteng kawitan kadhe ingkang mapan aning sasananing Brahmana kamis tingal anandang wirangrong. Oh oh